Oh, tunggal melih, Mas. Sages. Ya, dipinangkani dilegani. Ah. Lagune napa? Lagune napa? Podang kuning, yo, cung. Kah banget nyawer. Ayo kayak dicungke sapa sing arep dikon nembak. Ayo, kira-kira sing ndi sing dipilih? Oh. Kowe ndi sing dipilih? Podang kuning. Dipun presani lenggah mawon nggih. Kita nggih. Ya. Nggih, jenengan sing joget nggih. Oh nggih. Oh, karo ngadeg. Yo ya, karo ngadeg ya wis. Ya. Setunggal melih nggih niki kangge pungkasan podang kuning mengko. Matur nuwun dipun regengaken Mas. Ya. Swan bendaramu ndak ditukani Kyaine Seman ya. Ya. Ndara Janaka juga renggone teteki tambapa ingkang diupadi. Yo aja ngkurke karo bendaramu. Ya.